video kudu nang foto Pak RT iki. Ning DM ki waki Apple ning Instagram iki. Tuh ngopo? Lah penontonnya pada bingung iki. Piye carane nge video? Wedi nek alate kurang atau apane ngono kuwi. Kuwi lho ngerti to, Dim? Lah kenapa RT wis ngomong to? Kuwi lombane gor video amatir cukup nganggo HP ngene iki lho. Ngene terus direkam tek, misale, "Weh, dalanku wis alus ki bolo." Nggih men grujal-grujal saiki wis mulus, lalere mencok kepleset. Ngono tok, ora nggo alat sing gede proper-proper ngono ora. Kan video lomba amatir. Ya lah kamera goyang-goyang rapopo, penting kan isinya tentang Jawa Tengah kuwi. Terus omong ngono kabeh sing ditekoki ngono kuwi pokok men. Ya jane wayahe wis ngono, padahal wis di postingi kan contoh-contohnya. Ayo nang Instagram @sekoteng_id kan wis nang kabeh contone. Kon delok kono wae. Apa meneh sing dibingungi to? Oh iya lah kuwi. Deadline-e. Ayo kuwi masalah deadline-e paling lambat tanggal pira aku yo ngerti. Nah terus piye? Itu kok Pak RT no. Terus ayo lanjut. Ya wis. Mari sik mana. Ya hati-hati lho. Apa? Jangan tak ketemu bocil-bocil kayak meneh. Wah, ngerti dhewe getak gembregel. Ding piar kae. Ayo, biar oleh ngetek-ngetek rempel lo. Aduh. Kudu waspada iso. Mustahil yo karo aku. Ini ya. Jabang bayi cup. Apa? Iki bocah ora bocah sembarangan ngerti nek cah sangar lho iki. Ya ngono ki terus lapo deh. Iki tak ngandani yo, iki bocah iki lagi golek wangsit. Lho yo aja biayaan ngono polae. Seneng. Golek wangsit iki. Iki ngopo meneh ora direkam-rekam. Iku didelokno lomba video amatir iki. Lomba video amatir opo? Terus kolerasine karo temane dhewe opo kok lomba video amatir? Golek wangsit. Yo, golek wangsit adalah wajah Jawa Tengah banget. Temane mistis. Temen to Dim sing mbok reksa kene ra trimo to Dim. Dim. Oh, Dim. Mas, wong kok jebablasan nek. Sorry, Bos. Sorry. Kowe ta, Cuk? Ngopo to cah iki ngopo kok iso blabla? Lek buka to iki. Lho genahno kok. Lek. Ngopo? Anakmu ki lho. Medeni wong. Medeni piye ta? Kungkung. Walah, kung. Ya wis ngono kuwi. Pak Ijo kuwi yen nglakoni ya senengane kungkum ngono kuwi. Ngono to. Ya aku ceritane karo Dimas to. Lewat depan rumahmu. Enek tendone biru apa ora? Eneng tapi. Oh, yen ngono kajane rung dipasang. Aku mau to. Dek iki tiba-tiba ngreng-ngreng. Kowe wong marah ae. Wah, hati-hati lho, Cuk. Hati-hati. Yo kene. Pak Ijo yen wis nglakoni ngono kuwi, sorot matane kuwi. Kuwi iso nggawe sesuatu lho. Sesuatu? Heeh. Waduh, tenane. Lho piye to? Lah terus ki piye terus anakku nak ngono ki? Sesuatu terjadi padaku. Ini. Kuwi ana syarate. Kowe duwe batu baterai apa ora? Syarate nggur batu baterai kuwi tok. Batu baterai? Pasti lu ngerti ya nak nggo batu baterai. Tapi tak nggo jagan ganti remote karo dolan Tamiya ae. Lah. Ayen ngono lah piye? Lah kowe yen enek apa-apa awakmu, aku ora tanggung jawab. Yo lek ngono marah. Yo ora marah. Lho, siji yo ganjel no, Cuk. Lah iki kok tak nggo remote karo Tamiya iki kurang lho iki nggo. Kok golek neh. Tenan wajib batu baterai. Lho iya, syaratmu kuwi kok. Nah, yen ngene iki. Kuwi jenenge awakmu wis terbebas dari sorot matane Pak Ijo. Aman kowe wis. Oh, berarti sing bau reksa Pak Ijo kuwi ora duyon dupo, duyane batu baterai. Ngene. Kurang-kurangnya
kurang kusah. Wah, mangko bona iki. Ora bos kok. Ya, Sing gawe huru-harane lho. ora. Salam merdeka. Oke? Oke. Merdeka ora nggo apa-apa iki piye iki? Lah arep gawe sapi yo. Bingung lah gue, bos. Kon mabur lho. Sapi nanti sayap mabur lho. Tapi kan duwe jaring. Jaring ngopo? Sapi derman. Ting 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 car. Sapi terme. Mentas. Kurang sangar, Pak. Lah piye to lho? Bengoke sing dar koyo Pak RT ta lho. Oke. Mentas. Oh, dan lurah. Monggo Den. Cilek ditik-itik ning ora keri. Dialoge ngono to, Pak. Lah kowe ditik-itik ya ora keri lho, Le. Oh. Apa kudu dadak tak cethake? Wis ping pira Bapak Kondo? Leh munyawiji karo tentara Republik kuwi padha karo mopok roti ning raine bapakmu. Kok malah roti to, Pak? Letong. Wah, mambu no, Le. Mas kae ngono lho. Lah yen roti kan ora mambu, ning padha-padha empuke. Ya kurang greget mau, Pak. Empuk roti wae to, Le. Gen ketok artistik no lho. Ya artistik ya letong lho, Pak. Roti. Letong. Roti wae to, Le. Mas idemu waku. Merdeka kuwi impene wong turu sore. Impen kelakone Waton ngawiji lokal menawi mboten saged ngawiji. kata-katane apa ngono? Ora apa lho, Pak. Wah, lah piye no iki? Dewas tak gawe dramatis lho. Oh, dialoge akeh, Pak. Lah piye iki diteruske apa ora? Dilanjut wae lho. Wah, kepesok. Dibaleni kok endi? Sakmu lho, Pak. Sing ngomongan sampean sik. Baleni kok awal wae ya, Le. Monggo. Oh, ngene, Le. Tapi konsepe digawe beda, ora padha film wingi. Gawe beda piye, Pak? Monggo kopine. Cocok. Dodo mburi. Loh, Mbak. Kopi hitam to iki? Nggih, Mas. Layak seger. Seger kayak bakule. Seger kayak bakule piye maksudnya? Seger du. Nggih pun, wis kesak kirian nggih. Nggih, Mbak. Nongkonom. Golek ijak jebul padha ning kene. Yang kowe iki piye to? Wong kencane wingi ning nggon warung iki iso malah kowe iki nondi lagi teko kuwi. Kowe ngopi sisan kok piye? Nggih, Pun. Belum. Nggih. Is. Kopine sijine is. Oh, nggih, Pak. Lagi napa mboten, Pak? Begini sithik ae, soalnya bakule kelewat manis. Wah, masih lho. Konsepe lurah Pablengan yo melu kungkum. Iki piye persiapannya wis oke apa durung? Pun Pak, siap, ready. Hadiah nggih sampun ready, Pak. Sapi? Laku keras. Sip. Pokoke kowe kuwi aja do bosen-bosen leh ngejaki karo kanca-kancamu supaya melu kegiatan iki. Nggih, Pak, pun ready, Pak. Pokoknya ben
kulo sebarluaskan infone. Kalau pengen info lebih lanjut persyaratan komplit kuwi tak kon nilii nang Instagrame @sekoteng_id. Kira Mas Dim. Masuk ya. Karo anu juga Pak. Pokoknya ki cita-cita awake dhewe harus terlaksana ya. Mengumpulkan seluruh konten kreator se-Jawa Tengah. Sing paling penting iku mau. Tapi kuse Pak RT. Daerah koyok Purwokerto, Purworejo, Brebes, Cilacap, pokoknya daerah kulonan mriko iki dereng enten sing muncul Pak RT. Yang ini bae to angger Ucup apa Dimas duwe kontake wong-wong daerah kulonan ngapa-ngapa kuwi langsung di-calling bae dikon melu kegiatan iki Langsung dikring. kring Wah eneng ya kanca sing daerah ngapak ngono ya. Langsung dijak wae Pak ya. yes no Lah terus niku ngumpulke videone terakhirnya kapan? kuwi lagi apa yang ngene disepakati bae sadurunge tanggal 30 Agustus kuwi kudu wis nglumpuk mergo ngopo tanggal 1 September kuwi bakal ono acara gede ketemuan konten kreator sak Jawa Tengah Amazing. Mantap Widin. Masuk. ya toh mula kuwi ndang do dikandani wae ndang do dijaki ketemu konten kreator sak Jawa Tengah kuwi engko sisan pengumuman pemenang Pengumuman pemenang 1 September. Berarti aduh kudu anu iki Dim. Nyemangati kanca-kanca kreator sak Jawa Tengah ben do ora wedi melu lomba video amatir. Kira. Cocok kok? Cocok. Pokoknya sekoteng pring diketok-ketok wanita. Lo melu angsal. Oh enggak, no. Soalnya niki Mbak ya, yang melakukan jenengan di desa ini adalah bentuk kemajuan UMKM yang ada di sini. Jadi ini berikut. Oke deh Mas Dimas. Ini adalah dua orang yang sedang mencari wahyu ketentraman. Nah, ini orangnya. Ini sama ini. Ayam Dim. Nanging apa walsanmu ning aku kowe luwih milih kowe galaku Bocah iki ini urung terkontaminasi liyane. Wis jinak iki ngene. Lah wis di apa vaksin? Alhamdulillah.